Aja nabutoke lho iuran iki. Hah? Iya teh. Le, Serak tedok yo. Lho. Sampe napa ya? Lah ya aja RT ngono. Pate-pate Iki iuran, gayakan datang iki apa, Mas Lur iki? Bulan piro, aku RT iki lho. Ya opo? Hah? Ya, ya. Pancen ya pekerjaan RT. Mas yo gak RT itu luar biasa lho. Luar biasa. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, yo. Sing rapat, sing rapat, sing rapat. Sing rapat. Iya, iya. Iya, sing rapat, sing rapat, RT? Eh, eh, gak Tenang, tenang, tenang. Are are grup tahu diperiksa sampean. Tenang. Ada apa? Ada apa? Ada setan. Ada setan. gila ni kretan. Setan. Padono genderuwo. ada setan bener. Iya, ana tak. Aku bingung. Itu kok mau bose iku, Mang? setan, setan setan? Rupane kok apa, Are rodok mirip-mirip sampean iki. Nggih uh, Tapi yo sik rodok ganteng lah gak popo. Eh tolongan Pak RT. Heh, hey. hmm. iku Mang iku jeret yo Pak Arte, masak jane tumpak to. Kampung ini ada keamanannya, ya toh? Nah, iya. panggil ya, yang namanya. Saya itu takut. Takut, takut ada yang matanya putih. Ada yang matanya hitam. Rambutnya, rambutnya ada warna-warni. si warna-warni kayak badut. Wong gini, rambutnya yang bening, matanya keriting. Kuali, mata keriting ku ya apa ning sampean iku. Matane lho lho. Lah iya iku mang ngene lho. Iku mang bongsoni apa sih sakjane? Metune teko Ya kok apa Ngintip-ngintip. Hah? Ngintip?

Banter amakmu iki Mbake. Lin Mas. Ada setan. Oh iya. masuk. setan. Moga wani. Pak, enten nopo? Arisan. Oh, arisan. Enten lemper. Nggih, nggih, Lemper. Nggih. Membawakan lemper, barang gondong beset, isinya ketan. Oh enak nih gua. Langit, lemper lah. Langit? Langit tapi gede gua loh, gua mau tau nih. Oh gede gua sih kali ini? Kakak Didi. Loh. Anda mirip Pak RT. Ayo Pak tolong. Jadi Zip warga ini lagi Sebagai linkmas Enggak, siap. Iya tau? Siap. opo karakane kok wargane dadi gara-gara Kartono. Gara-gara Kartono sing jelas. <susuk> ya, ya, ya Pak nggih. Kartono. Pak RT tangletene iku salah, oh, ngoten. Hmm. Sing bener sing sempet. Gara-gara ene iku jam kalih medale. Lho iku wayang, Dik. Oh sanes mari. Wayang apa niku aku? Penyebabnya itu lho. Oh. Lho lak niku wae ke, ke, lho gendruwun kuwi ngono. Apa perlu diruat? Diruat kabeh kene diruat. Diruki Diruat lho. Ya, gitu, Mantes, ya. Rukia saiki dibali dibaleni Usman. Kampung ndine Jagir. Selamat kampung niku Kampung mrene ni ku dislameti ta? Lho, ngono lho. Di mat-mat dislamet. Wis slamet kampung menurut pendapat ibu-ibu iki mau? ya? ta. Sing paling enak <skrndculo> <sharp> Nangga Borges. Loh, iya benar. Oh, aku sengani posenani Pak. Iya. Tak bales sampirane. Sik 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 aku setuju. Piro sik sakjane ngono sik? Wis sembarang A lah Pak. Sembarang wis. Pas ah, iki kok gak sebageng ngelodruk ngedung iku ana ah. oh, no, cak tok tok Omong, kula duwe tontonan anyar. Napa napa? Nanggap wong anil karo watuk. Rong bengi rong dino. Mlebu rumah sakit terusan Pak. Usulan sampean nanggap Enak. Badan anggap. Nah, oh, iki lho apik-apik. Kuwi enak lho <laughs> ngomong. Lah, yen apa lurunan iki mawon bengok bayar. Lah, bon. Pak? Terus bojone sampeyan saiki duduk di iki. Dolek kerjoan, dolek kerjoan kan. Pentut pendamel. Pirangi to, Ustaz. Metuk ko, Mas. Sik, sik, Katrol. Oh, Dik. Oh,

baco-bacoan kaya iki rek sak dulur wis dibagi loro dibagi loro yo rancane sampai suwek kabeh iki baco terus mung ngono awakmu milih sing endi wong padha kakek sing dipilih mboten iki mboten atas bawah separo pas ya dadane padha bongkenge yo duo virjin mendem gadung ta gelem dirabi safari masalah iki masalahe dikore apane Mboh kaya asip ini lho nah, lo menyesal. Loh aku blas kadhe bojokno. Oh. Wong sampean dhewe ya galo sing arep kok Pak Asip. Intine sampean sakniki mboten wani muleh. Mboten, mboten. Tenang. Hansip. Siap, uh, Pak RT. depan perkarangan nama ya Hansip dijaga ketat. Lek perlu-perlu kanca-kanca diceluk kau oh, njogo rapet. Lah nah, arah arek -ara iki tak dadekno situ nang ruangan ya Ngoten oh, iya, ta. Ya, sama iya. dadekno situ teng pundi? Terus nah. sampean nyela ngoten ta. Tapi Tenang. yang jelas sampean-sampean masih cinta dengan suami. Ini Pak RT. Iya, ya masih. Oh, lagi apa medine? Oh, Pak Wah, oh, Pak RT ini dhewe wedi ngono kok. Sampeyan kok sing dilaporin nang Mbak Wedi? Heh? Sing dilaporin Pak Wedi. Pak RT. Tenang, jadi

Samar mele. Miliop divide baby. Aduh. Ancep. Ancep. Loh. Ora iso. Iku. Aduh, beret. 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 tenang. Pak. Tenang. Sopo sing so, wani nakoni? Hei. Tuan-tuan.

Ah oh, pokok ngomong wetok ngono gak ngerti aku. He? Niki kok ngumpul kok. Sopo jan? Lho. Lho niki. Eh? niki, niki Nggih. apa karepe? Lho, aja joget ta. Oh. Samat purgo apa ta? Aja purgo-pago lho iki. Kok ngene iki? Anane kula dadi ansip, wani dadi ansip. Ngatasi segala persoalan, itu itu itu, gajil. Ya kenapa ini terus kan? Ini tadi kok, ini ini biar gara-gara mantan hakim nih. Ano, gak lulus wisuda. Kirin. wisuda, bunuh diri. Sik, tadi sampean pun wedi ya ngapain? Wedi? Enggak, wedi pak. Yang wedo-wedo itu? Wedi. Berarti, berhubung wis wedi, ini balik eno cak. Ya, wis wedi kok.

Ila <Garuhi aí> <two entertainers> <komo> kok keri lho. Kapok. Sik, opo mundur dhisik. Rada rene. Rada Pak RT. Ya. Saman lugu Pak RT. Ya, ngene iki. Iki sing gawe kaya ngene iki Inisiator <hata dácido> memang kula. Napa sebabe kula duwe inisiative? Cinten iki Pak Safari, Mari. cak tolo lubus niki mara tenggen kula teng hmm. Ya lu tulung ya apa carane supaya bojoku wedi karo aku. Kula bisiki thok. Dadine koyo e. ngene. Dane kula kandhani. Padahal kula bisiki ya. Nggih. Carane bisiki ya baik. Nggih, ndamel ngenten

Ya apa ya apa, bojo pernah lah ke sedih sih ya, ya tapi tetep kalah ini Aku gak erok Se... Tapi kan sedih Sewanya pakein re Engga <goda> nge nge oh, nge nge Gak iset kan Sewanya pakein

jaman kaya arek sonam. Iya, Pi. Ngoso neng iki khusus aku nyewakno nang Amin nang gone Sari Apa iki? No. Loh. Lo. I can't I can't. <laughs> Pira sih? Pira sih? 300 penuh. Ono dhuwit gak <tid> <Hei, kano. tid> <tid> Oh. Kenapa? <tid> oh, si si si. Aku tak ngomong, aku iki aku RT. Tak safari dalan. Wis loh. Ajo. Lupus. Oke pak. Mestinya saman kah kudu mikir apa bucu-bucu saman kau ingin? Hah? Kok belum menurut aturannya hancip ini? Tujuan kuloniku saja sajane kepingin supaya kulon boten kalah kari waweto. Tapi dibisik di medeni. Apa kok apa, apa kalah kari waweto? Ini batangnya mbeda meletakkan. Ini mahanya mbeda, wih? Dere. Ya apa? Eh, bodoh